Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wala qaula wala quwata illa billah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad. Amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qaulal mu'alifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi wa amaddana fi asrarihi wa adda alaina bi barakatihi fid daraini. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa amma wajnul fi'li lan anapun utawi wazan fi'il. Fal muradu mongko iku utawi kang dikarepake bihi kelawan wajnul fi'li iku imma ayakuna ana kalane yen to ana apa al ismu kalimat isim iku ala wajnin ing atase wazan kosin kang khusus bil fi'li kelawan fi'il. Kasammaro koyok contone lapat sammaro bitasdidil mimi kelawan tasdite kurup mim. Waduriba lan contone wazan fi'il lapat duriba bil binai kelawan mabni lil maf'uli maring maf'ul. Wa ing tolako lan contone wazan fi'il lapat ing tolako. Wa nakwihi lan sepadani. Wazan fi'il lapat samaro lapat duriba lan lapat ing tolako. Minal af'ali. Sangking piro-piro fi'il al-madiyati kang bangsa mandi. Al-mabdu'ati kang dikawiti opo lapat ing tolako bi hamzatil wasli kelawan hamzah wasol. Ida sumia ing dalem nalikane digawe asma opo bisaiin sewiji-wiji ming dalika saking mengkono-mengkono wajnul fi'li. Au yakuna utawa yento ono iku fi awalihi ing dalem kawitan isim opo ziyadatun tambahan ka ziyadatil fi'li koyo ziyadai fi'il wa utawi isim iku musarikun kang madani opo isim lil fi'li maring fi'il fi wajinhi ing dalem wazane isim ka akmada koyok contone lapat akmada wa yajida lan contone lapat yajida wa tagliba lan contone lapat tagliba wa narjisa lan contone lapat narjisa. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.